dua kali. Sugeng dalu Mas Gareng Sumarbagyo. Sugeng dalu Mas Yoyo. Alhamdulillah rawuh jam pinten niki mau? Nggih antawis dugi mriki jam 09.00 dalu. Nyuwun pangapunten radi randhat. Biasane magrib wis rawuh, sik Padang wis rawuh. Nggih margi wonten kewajiban ngramekaken HUT TVRI Jawa Tengah, TVRI nasional Mas. Wah, alhamdulillah. Nggih, wong temriko nggih ditenggani kalih Bapak Gubernur, dadi nggih mboten iso polan ning ya alhamdulillah bisa membagi waktu akhirnya sampai di sini dengan selamat. Alhamdulillah. Ora ketang ya kene Semarang iki saiki 3 jam 4 jam lewat jalan tol. Kowe iki sampean piyai modern kok iso ngarani tol lho. Jalan apa? Jalan tol. Ah, sampean sing ora iso maca wong tulisane iki nggilani. Ana wong wedok Pak ayo aku sabar, gumun yo. sabar. Aku gumun yo, Mas. Akeh wong underestimate karo aku. Mimin kae wonge geleman, wong mimin kae wonge geleman, wonge endel, wonge cablak. Padahal yang ngerti dhewe to sejarahku. Apa? Aja meneh karo wong lanang sing golan. Aku kena ayang-ayange wong lanang rung tau lho, Mas. Mung ayang-ayange lho. Lho, aku percaya. Yen kena ayang-ayange wong lanang mesti dheweke ora Ajane delok sing mergo agar nidak ayang-ayange wong lanang dheweke ayang-ayangen. Hubungannya napa? Yo kesetrum. Ya Min ya. Soalnya jarene dokter kula fertil banget lho Pak Gareng, subur banget. Oh iya toh? Aja meneh kula simpangan karo wong lanang langsung peteng-petang sasi kok. Mung simpangan lho. Sik, Sing ngerti jarene itu pindah zina to, mongko padahal blas Simpangan mung simpangan saking subure kula lho. kowe iki wong wedok apa wedhus? Gesek nek kok. Kok kosot kok. Kula niku ya gumun kan makane wong kok do nilai kula niku elek nek apri kae alus kaya sinden-sinden liyane umum sinden liyane mimin kae nyun sewu kok kaya wong duwe anak kok mbarep kabeh. Padahal kula rung tau tumindak. Blas kula niku. Anakmu piro? Kok baru kabeh iku? Aku malah gila. Mas Gareng. Santai mau ora brakon Min, Pak Gareng. Min. Wirangku tak sogo tak kempit indet dhewe. Min ngopo? Ke anak 6 bapakne 18. Lho, Bapak. kowe iki anakmu arisan apa piye? Lotren sapa sing metu ya kuwi tangga bapakne ngono aja. Lah bapakne iki bangsane apa? Ya menungso apa gendruwo. Nesu. Menungso apa ya sing gelem. Duo sinden kok karaktere kok berbeda jauh. Kowe iki wis duwul. Duwul iki kudune nyawiji. Lah pripun? Lah kok iso karaktere jauh. Sing kene iki lho tegar menghadapi sesuatu. Kowe kok ringkih iki apa? Lah kok kowe nangisan ki lho. Aku kaya kristal lho, Pri. Kesenggol sithik nu rapuh aku. Oh gapo. Ya ora Oh, gapo maneh. gapok le nyaron lho Pak gapok. Oh, urung-urung ki ngene lho. Ini tempatnya orang bersyukur, bergembira. Terus kowe kok teko nangis ki nanti menghilangkan kegembiraan dan syukurnya orang-orang sini. Pengen kula ya seneng-seneng. Jarine kebahagiaan itu sunahnya untuk dibagikan. Betul. Pak Supraptono toh berbagi kebahagiaan. Paribasan bentaun wayangan, sugih sedulur sugih rejeki. Jarne oke amale ora bakal melarat, lan cetil ora bakal sugih. Nggih, kuwi. Kasunyatane bengi niki kula ya melu mongkok, melu bombong, melu seneng. Nek pribadi kula lagi goreh bermasalah, ra ya kula kudu curhat to, Mas. Min, kok aku Jane ranah pribadi kira iso digawa ning panggung. Piye Pak?
piye rasane, Pak? Aku kok meten. Aja ngugemi tanggung jawab DP-ne entek ngono kaya ramang. Alah. Min, iki sing nemplek dodomu kok atose ora apa. Yo alah, Pak. Golek bar nggo ngrangkul jenengan iso miring ki lek dibenake sik to, Lek. Umume wong payudara iso dijotosi iki piye to? Sik to. Kok iki sansak apa piye to? Sabar. Tetep Aku pokoknya yo dibela. Aku kaya wedok liyane pengen dialembono. Jadi wong wedok ku ora njaluk diblonjo sedina 5 juta, ora aku ditukokke mobil mewah. Ning pengertian kecil dari kaum lelaki malih gine garwane ku wis mongkok tuh lah nang kowe wong iki wedok. kaum apa? Niki ki ya kaum wanita. Wanita, Pak, cuman prajangane pancen rodok kaya lanang mung rodok. Oh, Nek rodok kira apa biji ya sekarang jeneng. Lek rodok lanang ki kok bar bubar goro-goro ki jenggote iso tukul kabeh ngono ta, Pak? Yen kene iki rodok lanang bareng blodrok lanang tenan. Besan Ngene lanang lho, ispar. Mbak Mimin. Pripun? Nuwun sewu, sing jenenge seniman profesional niku, walaupun di rumah ada masalah, wis tok kabeh sinden pengrawit dalang. Ning ketika tampil di pentas harus profesional. Lepaskan. Atine kudu digawe seneng, men iso nyenengne sing mirsani, ngono. Ning nek babakan urusan hati mboten saged lho, Pak. Kaya Bukesi wae ngendika, Pak arep piye aku wegah nek jenengan sepenting arep jungkel jempale arep pripun pun disenengan apa sing penting aja ndek bojo meneh. Bukesi wis ngendika ngono lho. Sik ngene. Bukesi ngendika ngono lho. Atine wong wedok ki asine padha wae, Pak. Iya, kuwi sing tenan. Yen segabagi wong tuwa kae pengertian to, Pak. Oh ora. Men wong lanang-lanang ki ora nanding-nanding ki ra. Saiki ngene. Bojomu sing ndi? Kok tak kandhanane. Ki yoga ki bojomu sing ndi? Ya dilotre sik. Kok Ayo. tak kandhanane. Nek nikah resmi urung Pak aku panjenengan. Nek nikah desa, Oh, undangan dikepungke desa diseksekke desa ngono lho. Oh, nganu nikah mbako. Mbak nikah desa, nikah apane jenenge anu mergane ngene. Aku kan artis mahal duitku akeh. Ya nek wong lanang kuwi seneng tenan, nek mung pengen ngeruk bandaku. Mula aku lega di Kowe nikah iki resmi. ora aku. dikeruk, kowe iki dibego. Dibur. Wong kok senengane tenan iki takono ndi sing di bojomu sing ndi? Ayo, sing ndi? Sing ndi? Aja milih. Ngaku. Ora. Sing wis mengotori dirimu sing endi? Sing ndi? Sing gerong anyar mlebon anyar kuwi lho. Iki Hei, Lim, Taslim. Kowe iki yo doyan kaya ngene. Pak, lah nek disawang kok kadon wis kok Mbak Uni ngono ya kan. Ayu aku galak kono. Lim, Taslim. Kaya ngene kok kolu. Sok meneh ajak-ajak. Loh, kowe doyan to, Reng? Loh, ajak-ajak yen aku dijak lak ngerti iso ngelikke dheweke. Oh. Mas Taslim ra ya ngerti to, Pak. Milih bojo ki nek ayu sindane cantik Mas kabeh. Sinden madang karo apik-apik Ning nek golek bojo ki aja jangan ngerti dhewe to syarate. Apa? Siji nek golek bojo ki mergo rupane. Betul, kowe ora munafik. Nomor loro mergo bandane. Ya, kena. Nomor telu mergo garis keturunane. Nomor papat nek iso mergo akhlake. Dadi luwih utama mergo akhlake. Upamane rupane ra patek ayu, akhlake apik dadi lan cantike. Terus Upama ora sugih gelem dijak gotong royong. Terus? Dadi mimin ki nggon rupot jane ora madolke. loh, alhamdulillah Ora ya. madol, Kak. Alhamdulillah yang rumangsani alhamdulillah. Lah, aku ki nyukuri kok. Ning kan aku wong wedok setiti gemati. Aja meneh karo bojoku. Bojone kancaku tak pangan kok. Loh, Iya, Anu, ora kena kowe iki. ngawur lek kowe ora. Loh, nek mong sayang karo bojone dhewe kan biasa niku pun hak dan kewajiban. Bojone wong lho tak sayang kurang apa lek ku sedekah lho. Sik to. Apa ora kaya Pak Supraptono? Pak Supraptono bondo donya wis cetha. Iya. Aku ger nyodakake awakku apa salahe to, Pak? Nganti anak-anak 6 kuwi apa Loh, salahe? salah kowe nganggo banget boleh gunake bingung kok. Kok bingung? Lah yen kok ngene iki kepethuk. Lah padha to. Ngene min. Aja dadi atimu. Wong awake dhewe iki ya dikapak-kapakno. Nggih. Bener ngendikane Mas Yoyo. Nggih. Apapun yang terjadi di balik kita jangan sampai yang mirsani tahu. Iya, Mas. Aja kegawa. Aja kegawa. Awake dhewe iki ning sambung kene iki ngendi iki? Sambong. Ledok. Ledok. Desa Ledok, Kecamatan Sambong. Aja kleru sambo lho. Mau one iki ketutup kotoran dadi dadi sambung.
Desa Ledok kene iki lak awake dhewe arang-arang sowan rene. Sowan mriki. Lah, perlihatkan bahwa kamu siap untuk menghibur masyarakat di sini. Iya, mula aja nangis, Mbak Mimin. Ngapunten nggih, tak terbawa emosi. Mergo lek nangis nuwun sewu, mesti gulu menjengmu munggah medun walian. Iki pancen iki dina iki syukuran ngundang kowe Min. Ngundang kowe mergo iki sing dienggo tumbal sumur minyak iki. Gak sia-sia. Golek menungso sing mertanggung. Lho, Pak, kok mertanggung pripun to? Lanang ora, wedok ora. Lho, ning donya niku enten pirang werna to? Loro. Telu. Kok telu? Ireng, putih, nek corak dhewe iki klawu. Klawu. Nah, panas, Lagi aku, Ro. adem, corak dhewe iki mondo-mondo. Mondo-mondo. Nah. Terus ana awan, ana bengi nek corak dhewe iki repet-repet. Nah, Iya. telu to. Terus apa nek, Lek? Ya ana lanang, ana wedok, ana Kurang muni ngono kok abot temen kowe iki. ora maksudnya piyai semene kok mau Pak Cahyo ngendika kaya ngono kowe betari komoratih barang kaya komodo. Aku jek sabar, innallaha ma'asabirin. Betul. Barang jenengan ngendika kaya ngono meneh. Aku ya tatu panjenengane paribasan wong tuaku sing mbukake dalan rejeki. Jenengan sing mbukake berkesenian kanca-kanca seniman muda penyanyi sing babat alas. Bareng saiki aneh do muncul kok jenengan malah aniaya kalih kula. Ya Allah, kok mirip Bu Kesi ya, Lek Mit. Ya Asli, nyengkok Bu Kesi, alah iya. Masa critake nang kene. Iki upama yoyok mulih ning omah lampune mati. Nggih. Pethuk iki ya tetep dipangan. Wes fitnah ora mungkin. Urung pethuk ambune wis solar sik Dek. Kocok kotor. Jane wadi niki tak simpen petang tahun lho, Pak. Oh, wadi. Apa? Rahasia. Sadurunge pandemi. Heeh. Pandemi 2 tahun setengah. Pak Yoyo iso gawe studio kae sapa nek ra saka aku. Sing ngreh. Atase 2 tahun setengah pandemi kok iso bangun studio. Bocah-bocah ijo sekolah ajeg. Nek ra sing torok aku sapa? Lah iki. Loh, Nek tak sidem. Wah, Mergo aku emoh lek ku seduluran karo Bu Kes iki congkrah mergo babakan kono. sing gawe ki studio yoyok. Kayak studio 2 tahun, atase 2 tahun setengah tak bangun studio. Studio Nek ra kaya aku saka ngendi? Ketok lanang Reng, yo. Reng. Kume pirang tahun? Kok iso omong gawe studio kuwi tak dolke mobil kok malah. Kowe iki mbok aja sombong. Kowe kok gawe ki studio yoyok. Wong kowe dhewe turu bingung ning ndi lho. Ngisor kretek. Bar bangun omah, Pak. Iki Iya, Critakno omahe apik nek kok. sing cerita aku ndak ndare wong tak kabur, wong rongeh, wong riah. Critakno ben bangun omah sesine. piye? Bangun omah. Kamar mandi dalam, tidur di luar. Piye kuwi? Piye to, Min? Kamar mandi dalam pancen turune njaba, Pak. Lah wong wedok gentur tapane gedhe prihatine kok. Nek ra ngono apa, Pak? Cancoku tadi mumbul terus ya. Sing prihatin ki aku. Bukas iki mung nglairke putra-putra ning sing mrihatinke iki kula. Kowe gentur tapane turune ning jaba. Ning jaba. Oh alah kere. Tur mubeng ra nganggo apa-apa ngono kae jare mlebu omah mubeng omah ra nganggo apa-apa men aku ngono kuwi. Ning ngene. Nggih. Apapun yang terjadi pada dirimu Inci. harus tetap disyukuri kaya masyarakat Ledok kene. Ngaten, nggih. Selalu bersyukur setiap tahun. Dengan Alhamdulillah. bersyukur pasti rezekinya akan ditambah. Amin. Ngono kowe yen ora bersyukur ngresula terus mengko rezekimu ora ditambah. Kula Loh. wis bersyukur mbok menawa isih kurang ya, Jas. Nah, Dadi- apa? Di Apri Jas ngoten. Ces. Jas apa? Princess. Oh, princess. Iya dong. Princess apa? Iki princess apa? Princess Aprilia. Iki prin-prinan iki. Mimin Angga Inggi Prengganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. Pak, Apa? Kuswardono Mukaton. sing mburi dhewe sah apik ya. Oh, so meko. Kuswardono. Jane asline jenenge sapa? Sukimin. KTP Ngono Sukimin. le kemenyek men. Men. Oh alah ngono bangun studio to men ora. Aku yang gumun ya rangkung kae kan ngajar sindan ya aku. Dadi formalitas ki ibu iki Bu Kesi formalitas ning nggon catatan kakak. Nek asine sing gula wentah ki ya aku. Mergo ibu ki madrasah pertama kanggo putra-putrane sadurunge sekolah formal. Iki Bu Kesi kakean- ki mung nggo jeneng formalitas. Akan mangan komik yo ngene iki. Kok
kok Dadi maca cerita terus dadi pikirane iki nglambrak tekan ndi. Iso wong anak yoyo sing ngajari nembang kok. Sing ngajari ya Mbak Kesi Bu kok. dosen kok padake kowe Ya, iki. Kowe iki tokong-tokong ora hafal kok ngajari. Walah min. Bu Gas iki ketunggul ngajari siswane ngantek putrane ra diajari ngono lho. Oh ngono. Aja menengan laden bojo kono ora kecunggah kok ning laden ya kula. Wayah wengi. Ha piye to? Wayah Ora wengi ya kowe. kecunggah, nek putra papat gak Breng. bisa wayangan. Nek aku ya iki sok masuk akal, Mas. Kok iso kowe malah belani kono piye? Mbok menawa pas kowe pas mendem. Ora mendem-mendem aku eling. Eling apa mendem ora eling. Wong jenengan ki ngombe mari mase mendem. Apa to? Iki dadi gojek ning nyenengake. Mergo nggone wong bergembira, wong Bergembira artine bersyukur. seneng nggih, Pak. Soalnya artine seneng imunitas tubuhnya meningkat ora gampang kena lelara. Dan nanti bekerja juga dengan enak. Ngono iki makanya ini syukur itu perlu dalam hidup kita sehari-hari. Nyontoh warga masyarakat Ledok kene. Iki gua nyatase sumur wis umure pirang-pirang tahun isih bisa menghidupi masyarakat Ledok kene. Betul. Alhamdulillah Iki berkah. ngene iki lho. Ngene iki apa ngentekke apa minyak sadrin. Lah iya. Lho ta iso ramene kok ngene iki lho. So nyenke piyai kathah ya, Pak. Heeh. Iki Saiki lek sampean wis kondang to Mas Gareng, piyayi sing pinter oncek-oncek. Gandeng desa kene jenenge Ledok. Men piyayi kene do marem. Ayo sampean artekke sampean jabarke. Ledok ki apa? LEDOK. L. Luweh ngutamaake persatuan dan kesatuan masyarakat. Dan mengutamakan persatuan. Tapi cocok karo masyarakat kene pancen ya wong Ledok ya apik. Guyub rukun. Ekonomi masyarakate mapan mergo wis ana sumur-sumur sing bisa nguripi. Nek ora mapan sing ora iso wayangan ngantek perhelatan akbar ngene iki. Aja suwe-suwe ndak selak ilang. Gareng gampang lali lah. Aku wis tuwa gampang D. duwe ciri khas pendak tahun mensyukuri apa sing diparingke Gusti marang masyarakat Ledok. Nah, Mas boleh sapi barang untuk dibagikan. Bar kuwi gede mbleh. Sing diam ya ngono. Apa iki? Gareng bingung gareng. Lah ora lali mesti gelar wayang kulit kaya bengi iki dalange iki Cahya Kuntadi. Kang dadi penggembirane Gareng karo Aprin. Dadi Mimin urusane sapa aku ora ngerti. Ayo, kowe dene iki sing ngundang sapa? Melu sapa? Aku suwane iki mung tak niati silaturahmi. Waduh, apik kuwi. Duit nggo napa kula mobil wis papat. Waduh. Ayo ledok ning omahe lho. Atase wong wedok iso ceker-ceker dhewe ora ngatung wong lanang. Lemah. Mobile piro mobile? Mobil Papat. sekawan. Sing tarik benang kae. Mobil iki apik lho, Pak. Apa? Alphard. Wah, tak nopo. Mewah. Tenan. Alphard. Ning dhuwure nek lampune abang. Wah, Bulan. bulan. Apa-apa? Alhamdulillah nek kula ya benda mati ana nggo Jogoro nek tuwa. Apa? Wong ya sertifikat Pira? 3. Apa? Vaksin karo booster. Lah arep kondang apa nek vaksin karo booster ya ora iso nang luar negeri, ora iso nang luar. Ora lho, Mbak. Lho iki kan Mbak Mimin. sosialisasi pemerintah kok. Bener-bener duwe poster ki penting. Ora duwe poster 200.000. Ora sampean sing nimbali sapa? Kula. Diperjelas. Mbak April jelas. Pak Supraptono. Jadi Pak Supraptono kan ndawuhi aku nganggo salat malam. Wah. Surat malam ki piye? Mas Judo zaman kerja Mas Percil istausuhan rene. Heeh, terus Dagelan-dagelan kondang wis tausuhan rene. Sapa ya iki kok syukuran sumur golek bintang tamu sing umure wis rada tuwa 46 tahun iso njaga kesucian lan kehormatan. Ngantek salat malam direwangi metune tetep mimin. Sepertiga malam terakhir ini mimin. Kuliah gumun nek suara babakan suara sindene Pak Cahyo cantik-cantik suaranya hebat. Ning sing angel lho 46 biasanya cah SMP wis do ngetek ngapeli sing lanang kula iki blas kepok sing gole urang.
Kita mau cari barmis kram. Kram kok saiki jebok singgol ra tau. Jare piye? Wis kram-kram gosip ning jaba pengen menjatuhkan kredibilitasku. Oh ngono. Sejatine blas aku nyun sewu. Aku sing wong lanang sing ora muhrim dadi banyu ra bakal nyamuk dadi gonok. Belas ki bukan ora ana wong lanang seneng karo kowe iki ora Min. Mergo wong lanang do bingung. Bingunge Entuk Mimin ki terus nggunakake piye. golek nggone ra petuk. Heeh. Buntu. Lho, itu Mongko dhek ya buntu. Malah ngomongane kancane. Dan ki kaya ora ngewangi-wangi. justru itu tantangan. Waduh. Tantangan Engkel, piye? Nek golek sing dol-dolane gampang tuku 100 sing apik-apik. Nek sing tantangane kuwi lho sing angel. Lah tantangane nggono apa? Kepet kelek. Ya tantangan lho ngangge digropyok barang ya tantangan. Wong Faktor kepang libur ya, Pak. ya bener iki pancene adhe nglipur ya Lipur, kanthi nggih. gegojekan Nggih. ning kabeh melu seneng. Nggih. Dadi Yo nganggo gojek aku nyanyi ya, Pak. nggih memang niki nggih selamat untuk masyarakat Ledok. Nggih. Dengan syukuran ini hasilnya nanti semakin meningkat ke depan. Amin ya rabbal alamin. Mula Nggih. sumur itu ya wigati buat siapa saja. Ora mung sumur ning kene, sumur ning nggonku ya gunane gede banget. Heeh. Mula diarani sumur. Es ki sumbere benda cair. Sumbernya sumbernya benda cair. Umume ki arupa banyune yen kene minyak. Ya ta? Nggih, Metune ya mergo ditambang. Dibudidaya. Umure sumur bisa pirang-pirang tahun waton dijaga. Direksa nggih. Rahasiane iso sumulur kudu disyukuri tiap tahun. Wah. Iki ngene iki mergo ya ngatekke sumur-sumur sing diundhuh ki supaya tiap tahun memberi makan dan rezeki pada masyarakat sini. Ya. Oh, saja mantap. Dayane sumur kuwi ya. Ya ning disyukuri tanpa gelar wayang ki ya kadang gampang. Nek gelar wayang tanpa gareng ya Piye? ya ora apa-apa. Aku mesti mbok seneni aku. Nggih, luar biasa. Lah sak menika kula nyuwun, wah iki kudu dipamerne. Estu lho Mbak Mimin, Mbak Apri ingkang tresnani panjenengan piyayi mriki niku sangat luar biasa. Mbuh gandrung, mbuh tresna, mbuh ngefan apa mesakne kula mboten ngerti. Jangankan ke orang sini, saya sendiri salut sama mereka berdua. Nggih. Betul-betul totalitasnya tinggi. Ora mung macak tok nih, nganti segalanya diudi karo dia. Nggih, jajal kula pengen ngerti nembang. Ayo, sapa sing iso nembang? Kula. Muni kula kowe kok jegok. Pak, Kula ki ya kula, sing manis ngono lho wong wedok. nah ngono lho. Mbok pilih rena ing penggalih kula ingkang pareng nyekar, Mbak. Oh iya. Nyekarkin. Monggo menawi badhe nyekar gareng, monggo. Nyekar ki Anu nembang karo gareng maksudnya ngono lho. Wah, kowe bahaya tok kowe. Ning yo Nyekar. nggih Apa? gandeng aku wong wicaksana ya, Pri. Nek pinter tak nggo dhewe, sugih tak nggo dhewe rak ya ora ana artine kowe latihan nduk menajarke ndren yo. Alah. Murite ceritane iki, murite. Anjir. Guruku- Apa kok tak monopoli dhewe ayu aku. Iya, biasane wong ngomong ngono ki entek-entekane gandul kancane. Nyuwun slendro songo. Nah, Kang Mas. asmanipun Mas Daryanto. Nggih Mas Dad. Daryanto iki. Menika dosen isi Surakarta jurusan pedalangan. Klebet Mas Danang ingkang demung menika nggih dosen. Oh, dosen. Iki ora bae-bae yogane Mas Yoyo ki S1 dan banyak yang dosen. Oh, ngaten. Ini iki luar biasa ya. Iki Apa? Mas sapa ki jenenge? Daryanto. Daryanto ambek mi bakso. Asmane kok becik sangat. Apik. Mi bakso. Ayo dong. Napa tembange? Ayo monggo. Asmarandana nggih bawanipun. Nggih. Aja gawe kuceme asmaku lho, Nak. Sing ati-ati. Iya, Min. Sinawang datan beseni. Oplos penonton, tepuk tangan. Wah, apik tenan. Wes iki ora mung wujude tok nganti suarane wis plek wedok. Wis iki. Jos pokoke. Durung gurune mengke. Lagi muridnya wis itu apresiasi yang luar Betul, biasa. betul. Durung kok seniore, lah Iya. saya ngedapi-dapi. Nggak perlu penonton ngantek munggah-munggah kene bareng.
Terus ngejeloki kon dhuwur. Begenggek ya, Pak. Bojo kasar-kasar gelan lho. Aku ora tekan war. Mbok piye kowe sapa ora mbangane Ya ngelokke? Aja kakean komentar saiki ganti kowe. Yen suaramu luwih apik kok Aprin, tak cemplungke sumur. Tak tukokke sumur siji. Wes, ayo. Sing koke padha kuwi mau lho. Saderipun nyun tepuk tangan kagem menaikkan adrenalin saya. Betul, betul. Wah ya delok nyekeli iki wis ketok Body language ya perlu. Nyuara apik nek begegek kaya patung, mbok mending nyetel kaset. Ayo yen nyekeli iki wis kulino. Kita wis kulino nyekel iki ta. Delon nyekel lho gayane. Monggo Apa nyarwe ta penyan menika kaya. mboten wong kula niki tresna mila nggih kula lem ngoten lho. Dalang kok disengeni bak. Rakasata lakonane. Aku ketoke tau krungu swara ngono ning video kuwi. Endi? Ngono kuwi. Video hantu. Heeh, video hantu. Kok do nonton kok kuwi nggon bangsane apa to, Pri ngono kuwi. Ambuh kok Kowe nembang gawa perbawa larone mobile. Lampu ya. Oh, lampu to, tak kira laron. Anggar aku etok nyawa. Gayane iki keri, sing penting suarane isih. Nah, napa dereng becik ta swantene? Apik. Iki sing ngapresiasi yogane Mas Yoyo iki gur siji. Sinten? Sing gambang lho nyawa mimin nglekidu terus. Wingi Elisa nglekidu, saiki yo nglekidu jane selerane piye bocah? Mana hadap kuwi pancen. Oh iya to. Nggih. Dimati le. Wong bagus. Wong piye, Nduk? Wong ayu lambene Jan. Cengkoke jan kemampleng. Ya. Wong Dadi ayu gergele kudu wong ono. ayu lambene abang. Abang. Oh abang, tak kira ngabang. Ya nak. Yen mati aku wis kurup. Hup. Suara lanang. Waduh. Ndak sok cantik. Waduh. Ket mau sing diplekuk mimin. Kancane Rupa apik. elek mimin. Mimin. Ketokno suara lanang kowe. Waduh. Ketok galine iki. Men. Kanca-kanca nek gawe wirang ya. Iki sinden kok gento jane kowe kok. Ayo suara lanang. Men, Pak. Bismillah. Bismillah. Angger tresnaku mbok jaga Wah, wis Piye, Pak? leh kumuntal dok bebek cuk sia-sia iki. Bareng nyuara lanang wis ora ana dayane blas. Wes Canu. Aku wis tak lem-lem lho. Lah nyuara lanang kok medhok. Mula nek nyawa wedok aja mung saka kesinge. Wong aprik le tetak le ngeterke ya aku kok. Tetak ki piye ta? Le sunat ki lho. Aku dhisik gur dikerik kunir ki. Umume ae pri. Sekrek kunir. Dikrek kunir. Nggo tombo kadas iye kok. Aku senengku kumpul wong loro ki. Lho wong ke grup kok ora tau wakur ya. Iki grup lho ki. Kok ora tau wakur iki piye? Ya sing marake viral ki lek ora akur ngono kuwi. Ya justru itu, dalam ngene iki terkadang nanti habis padu menemukan titik tunggal menjadi satu lagi. Kula niku tau lho, Pak. Niki Apa? cerita jujur, sepanjang perjalanan ki ora luruan karo Apri, ora weanan ora apa-apa, neng-nengan. Loh,
Ning nek ning Musuhan. panggung ya wis kaya menyatu karo audien ngoten lho. Kok sik penyebabe apa? Kowe kok karo Aprin nenengan iki Lah penyebabe nek apa? wong lanang karepe do seneng kalih kula niku terus dibribek mriku rak ya lara ati to kula. Waduh. Saben wong pengen cedak kula dia santet riku, wong lanang cedak kula dianu mriku berita Iya ta, bohong. Pri? Buak-buak. Lah kula ki ya seri kono kuwi mangsaku kok kaya bolong-bolong wae. Yo Wes. Ya. gelo ya, Nak. Gelo, Aku akan kumpul iki seminggu suwe-suwe ketularan lho ya. Nggih, Pak. Oh, Pak Supraptono. Matur nuwun, Pak Supraptono. Pak Supraptono sini balik dhewe, Nak. Pundi maturun Pak Supraptono. Diwaca, Nak, wong ayu. Saking Bapak Suprat Nggih. Tono. niki napa Pak Gugu terus Wah, dulu sabar. nyuwun lagu Sesideman, Nggih. Podang Kuning, Podang kuning. Bandung Bondowoso, Betul. kalian Ketoprakan. Ketoprakan. Wah, iki. Menika Ketoprak, paring men. sawernya dihitung kowe bagian penghitungan toh. Bendara. Eranya transparansi. Wah, jajak ngeli ngempet iki wis kulino. 300, Pak. Oke, sakmono 300 lho. Kowe ora bati lho. Pak Suprat lho nimbali kowe lho, Lek. Ora kaya ngono kuwi lho, Lek. Iki disuting, wong sak alam donya nonton streaming iki. Piro? 350 ding. Apa rumah saku kowe iki ngaraki wong sakmene iki lamur kok le masaku ki. Lho, kanggone wong sing ora pandai bersyukur, Atas ana duit semene iki ngertine mung kurang-kurang lan kurang. Ning aja sok nyatut paringane wong. Dosa gedhe. Nah. Hitung, Reng. Kur dilempitke 100 sak tak suntik kabeh ra. Aduh. Dihitung, Pak. Sampean sing wong tua mesti rak jujur. Pinten, Pak? Sing Pira? ngobah ki drijine kuwi lho. Drijine kesel sing ngobah ndase wae. Ya kipas angin ae lah. Piye lho kok ora dihitung? Lho, aku iki penerawan kok. Oh, diterawang. Genah 100. 100 iki. Pak, aku 350 dipaido lho, kesampean malah 100 sih lho. Lah iki piro iki? Duit piro? Duit Satu. ratusan. Lah wis bener to 100 iki. Totale. Piye, Pak? Meden. Lah wong aku ki ngitung-ngitung ora iso hitung kowe. Aku total ora tahu aku Menika Pak Suprat paring bebingah 1 yuta. Alhamdulillah alamin berkah, Pak E. Ngono 350 tuh ya ora layak sugih dek. Anjir rezekine kancane. ngono perhiasane mobil. Nggih. Iki dijawabke apa, Nduk? Gelas sing mboten napa-napa gelas. Gelas nggih. Nggih, Gelas. kan niki nembe iki. Ha nggih. Mangga. Neng ngendinggan kunggoleki kata-kata kepingin ketemu nadyan ada tak parani mong nuruti karepe ati. Mangga Bu. Aduh, Buruk. Kayak apa? Monggo Bu Dewi. Bubrah. Barang. Mas Gareng iki ngopo to? Oh. Ya sabar to, Pak. Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku. Kaya sinendal atiku halo tuwetes lalasi pipiku. Yen pancene ora tresna mbok nyakanda sing saja
Sik tak selani dhisik. Saking menika wonten WA, wah luar biasa. Saking Bapak Haji Kondang Sutrisno. Ketua Umum Pepadi Pusat lan Piyayi menika pancen wiyosan saking Blora mriki. Oh ngaten nggih Mas. Nggih no. Nggih. Salam hormat buat Pak Bupati. Salam buat para penonton ledok sedaya kemawon Mas. Terima kasih sudah melestarikan budaya wayang dan ikut mendoakan supaya warga masyarakat ledok diberi kesehatan, murah rezeki dan panjang umur. Amin. Juga kepada Mbak Mimin semoga tetap cantik selalu. Amin. Halo, Pak Haji Kondang Sutrisno. Ora ki tak tambahi dhewe. Lho, ata konangan to darbe milik to kono. Alasan dhewe. Konangan. Mereka titip salam kagem Pak Prapto wonten Surabaya. Nggih. Nggih, siap. Kaya ngene lakonku yen apa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke bareng saiki pancene ora tresno kanca sing prasaja aku ora takkan Polai bareng iki April iki luwes bareng Mimin iki kaya bebek doboli. Mbok nek kira-kira gawe koreografi sing kancane mampu. Lah kok ora mampu? Lah nek goyang dhewe monggo arep dungker jempale awake basar gulung-gulung monggo. Lho wis menjelang menopause lho, Pri. Waduh, Kon goyang sing ngene ya rekoso. Lah kene iki ora iso to? Rekoso, Pak. Lho kudu kreativitasmu piye jare kowe guru. Lho rahimku terletak to. Neng sampean luar biasa loh Mbak Mimin, Mbak Apri. Mendapat apresiasi dari Bapak Haji Muhammad Suprapto. Iki lho. Mbak titip kagem Mbak Mimin dan Mbak Apri 2 juta rupiah. Wah, luar Mbak Apri 1.900.000, Mbak Mimin 100.000. Nggih, matur nuwun Pak Prapto. matur nuwun Pak Prapto. Pak Prapto kuwi wicaksana. Apri kan ayune kan
angsuranmu kah banget to Prit. Ngerti. Nah, aku kan wis ora ngono ger tak nggo serawung. Terus hubungane iki apa sawer karo angsuran Lah niki kula nggih serawung kula aturke tengkar ngene ger tak nggo serawung pengen ketemu Bu Kesi, pengen ketemu Mbak Lia, pengen ketemu Nduk sapa kuwi jenenge Umi Hafifah lan kanca-kanca. Dadi perkara saweran ki nomor pira? Wonten tambahan alhamdulillah. Nek mboten ya jagake to mestine. Ugi kangge Umi Hafifah untuk sekolah 1 juta. Amin. Nggih, matur nuwun Pak Prapto, matur nuwun katresnanipun. Nggih. Yo, gandeng wis entuk 2 yuta iku dulu apik iki, terakhir iki. Sing ngosek iki. Ayo, kalau lah. Ya. Mboten ada sempritan. Antarane 1,9 karo 1 iki pira? Piye nganu? Goyangane. Min, aja nganti kalah, Min. Kaya ngene lakaku. Biyen apa? Kok dadak ketemu. Yen pancen ditinggal. Luar biasa, kowe seneng kok tenan. Wes, iki gerakan yang bisa dipilah. Ah. Iki sing diarani goyang alus tur teratur April. Betul. Nek mrika Mimin iki kaya umbul-umbul ketrak angin. kaya toko cat kalau. Toko cet kae sing nang ngene kae. Nah, Kanggone wong sing ra seneng mesti mung nyacat. Lah ra nyatet. Ning kanggone wong sing seneng, atine longgar, kuwi mau goyangan wanita perkasa sing gelem budidaya ora mung ngatung wong lanang. sik ngeten saiki dibuktekne Mas Gareng. Apa? Lek bareng kan ra ketok, Ah. terus dibandingkan sulit karena gerakannya beda. Saiki Mbak Aprisik dhewe. Mas Kira-kira Kira-kira men iki- karo pamit saka Ini. ngerti. Min, Lah. Min, Yo, nek- khusus iki supportere gen khusus yoga. Sing entuk keploke akeh berarti yang terbaik. Iki wis iki. Ono contoh kayak bemper tok madhep ono genti ngono. Ora tok serik wong ya kancane kok ayo. Yo Mbak Aprisik yo. Siap. Yo Val, ayo Val, ayo. Yo Val. Waduh. Wah. Tepuk tangane piye? Tepuk tangane. Lo euforianya. Oh. Aja nganti kalah. Gurune kudu luwih apik. Wis, Bocah iki sore tok tepuk wong 22. yen perlu kowe iki ora tepuk tangan, tepuk kaki. Ayo Min, wis. Lek perlu jempol 5 kudu ngatung. Jempole kur papat. Papat kok 5 iki terus sing siji sapa? Tekku tak hitung kok 5 ya. Ayo Mas, aja wedi kangelan aja mirang-mirangke Dedek Mimin. Yo goyangkan ya lah talah. Wong sida sucul Pancen wong iki nek duwe perbawa karo energi positif, lagi menake payudara wis dadi semi. Anduke kok payu. Ya ceritane. Lah par salin ning kono pamdan mak ditunggoni ibu-ibu. Lah iki lek arep nyubal piye? Kok agar salin ngisi. Nek sing baku goyanganmu harus bisa menarik. Nah, ya totalitas, aja setengah-setengah. Oh iya betul. Apri mau kan ra ono energine, mung agek luwes tok, urung ono pok. Kayak goyang. Dinteni kene selak gebelet kok. Kok pengen weruh kowe? Ayo Kakak. Piye keplok tangane piye? Yang iki ngece iki. Keplok tangane ngene iki ngene iki. Niki Lek kaya arep ngantemi kae iki Lek. Lho. Iki jelas iki Ngene to. provokatore iki sing geder. Yen aku dadi kowe tak cedhaki tak ambung. Ngono. Nyuwun sewu nggih menika panguwasa Ya. Bebas. Lagi iki pengkrawit Nyuwun sewu nggih, Mas, nyuwun sewu.
sak nesu-nesu seorang seniman Betul. kudu nganggo sopan santun etika. Wis jar ayo jar dilakoni nggo tombo pengen Mbak jar ayo. Bung. Kuwi wis pirang-pirang minggu ra petuk bojo ya. Panjenengan menika dosen. Nah, jar ayo. Dosen kok rak guru to. Nah, Guru menika wajib digugu lan ditiru. bener. Ana kahan ala becik kudu tetep dirangkul. Betul. Kudu sing sabar. Betul. Ana wong kaya mimin ya sabar, tawon madu ngisep sekar. Dadi Apa, guru kudu sing sabar. Betul. Ngisep sekar ora ngisep mimin, sekar. Mbak gek malewek ngono gak wis. Kok sik nek jenengan tresno aku, ngejak aku wayangan mergo karya saya, it's okay. Oke. Tapi jangan ngejop aku mergo mripi arep demeni aku. Oh no. Waduh. Kudu dipilah no, Mas. Jaga, jaga. Jaga kehormatanmu. Wong ijo kok udut to? Ya ding ijo udut ya, Ding. Mboten, Mas. Pun sakniki ngenten mawon Mas padha penake. Ayar udut apa? Arep udut apa? Jenengan wis omah-omah ndak rusak le seduluran. Eman nggih, nggih. Wah, lagi iki lho pegedare Mas Yoyo ditunggoni demenane. Sing penting sing wis ya wis, Ya, betul. ampun dibaleni. Betul. Jenengan tetep kukuh ngugemi jati diri wong lanang karo garwane. Nek pancen pengin karo aku, iku mung icip-icip sak wetara ning ora sing nganggo ati, nggih to? Ya. Mane-mane wong wedok ning omah. Piye carane piye jar? Ra apa-apa Mas ku nek kulino penak. Jare neh Lek, jare neh. Oh tanduk. Heeh. Tandukan itu apa nek pisane biasane tapi sik ning angen-angen. Sing mau sing tangan sing kiwa Min. Mas. Sunai. Nek wong lanang pasif, wong wedok sing aktif. Betul. Betul. Nek wong lanang ora njaluk, wong wedok sunai tawa. Nah, Betul. Sebelum tidur sadurunge ngeloni putune anake, Mas ngersake mboten. Ya. Iya. Kayak yo mapan. Kayak yo Lah kene iki mapan meneng iki, Pak. Mas, lah aku ke acting kono Mas menikmati. Karepku iki acting to nek aku ngono Lah kok kuwi. malah lho kok dheweke jarang kok diambung barang kok. Jane kan ngono kudu jiwaku. Lho jiwamu apa? Kowe ya pengen. Ya apa piye? Ora apa-apa mumpung sing ning isor lho. Kowe iki putune Lek. Oh, putu nenek beda. Sujar ki putuku. Putuku kok karang nang kowe man. Aja dicengkangke. Sok warisanku ngepek kowe kok.